Wong wis. Oh. Nah, lha kok. Dadi Mbah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh, menggeh. Lulul. Umurmu piro, asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miran. Miranda. Miranda, Miranda Gultom. Cobi ditakuti, Mbah, napa syaratnya ben anu, ben waras meleh. Ben marasne syaratnya apa, Nak? Kembang wis ra usum. Usum. Usume menyan ya wis ra usum. Ra usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Apa-apa. Ya luke gambar. Gambar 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 abang. Abang. Alhamdulillah. Eh, langsung mari. Wah, nah niki lagi iki. Lah niki anu dalang mata kaji, mata kaji. Mata kaji goyang, goyang. Hati goyang, goyang. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa Yang Widiwasa ya Nduk. Ngono ya, Ma'ah. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan katenterman wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melek antirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Ma'ah. Iya. Angga loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Baginda Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Ah. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan, ya nah. Ya kuwi nyadranan. Wah, ya. Nyadranan. Heeh. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh ya. Ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono iya. Maneka warna wujute, maneka warna sesebutane, mergo kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya to, intine, intine ki padha ya kuwi apa? Unjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono mergo wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujute kesehatan lahir batin ya desane diparingi ayem diparingi tentrem. Oh ngono sing kerja nyambut dadi tani tandurane lancar panene apik. Oh ngono iki syukur wujute syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Ma'ah. Ya iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing babatan kene. Amulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono, heeh. Marang danyang-danyang kene. Wis ya, heeh. Danyange apa? Danyange sing donyang. Oh ngono, heeh. Oh, heeh. Awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggurun mastrip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya. Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih
durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nenging awake dhewe ya patut bersyukur, awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak. Heeh, bersyukur wajib nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene. Ono heeh masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya heeh tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Oh ngono heeh mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Wah, ngono ah, sitik mboko sitik step by step, Dok. Ora masalah, ora masalah. Wah, ya. Iya, maaf. Nanging ngambao iki mengko ora sewengi, ambao awake dhewe uga lagi pertama kali ngambae dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias per warga masyarakat kang mapan ning babatan kene patut diacungi jempol kok nduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Penontone kebak luar biasa hebat wiwit sore mau. Wah, ngono heeh. Iki membuktikan ono membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang, ning uga pengamat wayang. Oh iya, iya ya Mak ya. Sanggite dicruti, rungokke sabete digatekke. Heeh. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing taun-taun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin do, amin ya rabbal alamin. Heeh. Wah luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakonco ketiban sampur gelar kelir gantung gong mapan ana ing kene. Oh ngono ya Mak. Heeh. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Oh ngono Mbah Marwan. Heeh. Iki sing request lakon. Oh iya. Uga Pak Satino. Oh iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa nduk. Heeh. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok nduk. Ngono ya Mak. Aku sak rombongan lagi teko wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Halo? Ingkung soto ya banyu mili nduk bareng aku ning guri bareng aku ning jeding lah kok jedinge ora enek ciduke aja ya lah terus wis tak celupne ngono ya Mas ya aja iya alhamdulillah alhamdulillah luar biasa iki uga titipan saka panitia. Heeh, piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sengi. Ya heeh. Mula saka panitia aku mewakili aku dikon ngandharake, aku dikon menggaris bawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan awet sengkut gumregut gotong royonge. Wo ngono urunan ya ta perjo bareng ya ngelumpuk bareng. Oh iya iya ya didongake ana ing acara kene nyadran kene didongakne ndrok nok anakku limpuk muga-muga bubar rampung acara nyadran ana ing babatan kene muga-muga babatan kene dadi yo ya dis dusun sing badatun toyibatun walaupun gofur ayem tentrem gemah ripah kartototo raharjo murah sandang kelawan pangan ado soko bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa iki
bersih dis bersih dusun nyadranan. Kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme, nek ku ngarani siji nasionalisme, loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Mergo mergo apa? Mergo bersih dusune babatan iki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh, ngono. Ah. Dadi adanya bersih desa iki semangate semangat nasionalisme. Wah, wow, ya heeh. Beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah, wow, ya. Beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya mak, iya ngestokake dawuhmu. Ah. Iki ngapasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya to? Heeh, heeh. Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sak durunge ngunggahke sang bintang tamu ngaturke sak tembang sik sing mares sing gumiyak kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme patriotisme apa kuwi empat pilar. Wah iya heeh pelok pelok heeh ya kuwi empat pilar ya kuwi Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945 bukone buka bonang. Oh ya oh ya anggitane anggitane almarhum maestro pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah ya empat pilar empat pilar monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun babatan monggo dados yo gelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang ku radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Heeh. Dadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso lumantar live streaming. Oh iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo warga masyarakat kang mapan ana ing babatan. Dik Niken Salindri. Heeh. Ya. Heeh. Spote, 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 Mas. Mas Aryo, monggo. Wis, ya. Ayo, Niken Salindri. Yo.
mic-e dipegang, Dik. Cek satu. Musike tari ular. Cek satu. Mas, tak garap sepot ki jane ki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngopo nduk ngono? Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Sange. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah sae, Mas. Panjenengan pripun, Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih, Mas, teng desa Babat. Babatan. Babatan. Ah, kecamatan. Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk, nggih. Warung Otok nggih, Mas. Warung Otok nggih. Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini, malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya gimana? Suasanane tumplek blek, Mas. Wah, bakul-bakul do rame, alhamdulillah. Niki acara bersih dusun, nggih. Dongakne apa dik niki? Dongakne mugi-mugi warga Babatan pinaringan panjang umur, sehat wal afiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas ge ndang utang maneh. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Iya. Heeh. Ya aja lho, Mas, lek lali tagene akerot. Karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya to. Heeh. Sampeyan duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampe ya, Mas ya. Cek enom masuk ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Babatan. Babatan. Babatan ki enek pantune. Lho lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan? Oh, enek pantune. Piye-piye contone, piye contone? Tuku ketan. Kecemplung sumur. Artinya warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah, ya ampun ki bolo-boloku, Mas. Lah ini cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Pokoke ngono, pokoke. Aku yo no pantun, aku yo no pantun. Oh, monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama. Tuku ketan. Tuku ketan? Tuku ketan kejegur sumur. Artinya warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit, Mas, tuku ketan? Win duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Bareng. Nggih, terus? Warga Babatan? Terus ya wis. Kuwi kenyataan ora pantun kok. Warga Babatan mugi-mugi ora, kuwi ora pantun. Bareng apa ya bareng? Entek bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Ha, apa? Bisa apa? Wadah. Boten. Apa, Mas? Apa? Lho, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film ning TV kah? Lah iya iki lho Upin Ipin. Mau loro gedhe-gedhe. Ngaturke matur nuwun, terima kasih. Oh, nggih, ngaturaken matur suwun, terima kasih. Ketua panitia. Anu asmane Pak Marwan, Mbah Marwan. Oh, asmane Mbah Marwan. Nggih. Pak Satino. Pak Satino. Nggih, matur suwun saged nimbali kula kalian grup Asta Brata Media. Luar biasa. Donga dinongo nggih, Bapak. Amin. Iki ngene Dik niken. Nggih, Bapak. Gandeng mau gak ono sambutane, ngono. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi minggah wonten pepanggungan. Nggih, nggih, nggih. Monggo. Mbah Marwan, wah ya, kali Pak Satino mungkin menawi
ingkang berkomenten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati, sepati. Ayo, disambut dik niken. Tulung tok gak tong. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalun. Kula sak tuwa iku dereng nate pripun-pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih, alhamdulillah niki kesempatan. Kesempatan yang baik. Nggih. Bareng magnite Mbak Niken delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak alhamdulillah yang mriki panjenengan. Nggih, alhamdulillah Bapak matur suwun nggih Bapak. Alhamdulillah. Jenengan ya suwane pinten, Pak? 78, Mbak. 78, 78. 78 ya, Pak. 78 ki 78 ngono kan maksud e. Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Sekedhik-sekedhik. Monggo mau mboten sambutan mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah. Ya. Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dumateng para sedaya masyarakat babatan ingkang sampun guyub rukun gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Pak. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang, larang. Kok mboten, Pak? Oh, mboten, mboten, mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Mbah, niki pengantenan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Setuju, Mbah. Mbah niki kula janji, Mbah. Kula niki terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin. Saking banggane kula. Nggih. Babatan kula gratisi wayang astunggal nek pun nanggap ping 100. Ah kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Nggih. Bon sak niki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk. Oke. Sinom rujak jeruk. Ning dibawani. Dibawani. Dilanjutnya gitu. Dilanjut. Caping gunung. Caping gunung. Ning di dangdut. Oke, kula kita lek dilanjutne napa malih. Mboten ngoten mawon mungkin dilanjut masyarakat mungkin puas. Puas. Alhamdulillah. Nggih. Wah, jeneng bagus nggih jeneng. Wah, tasik nim. Lho lho lho, nim. Nim yo apa? Nim yo apa? 6. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom maste dismir bareng ngono. Nggih, rambut jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku padamu. Cintaku padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu nih. Alhamdulillah gak awet nom. Nom. Dikembali. Nggih. Luar biasa. Pengen tok hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh. Udel medun isih. Lho, iya toh. Piye maksudnya, Mas? Temen ae iku. Maksudnya semangat kerekat semangat nah, ya. Membangun apa nih ketua panitia kan jenengan ini luar biasa. Oh, luar biasa hebat. Caping gunung kali sinom rujak jeruk. Sinom rujak jeruk di bawahnya loh Mbak. Siap, ya, ya. siap Bapak. Oke. Niki napa nih Rian dek nih kan monggo sami ambil deh napa sih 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 napa caping gunung Rian gak Pak gak gak monggo caping gunung Rian mungkin sinomnya rada
bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin oh, bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Heeh. Aja. Langsung napa dibawani niki? Dibawani, dibawani. Dibawani. Oke. Okay. Kersane wis keco dibawani. Oke. Okay. Sing jengkleng Mbah Marwan. Wah. Hai, kecik. Sip. Cek anu, Mas. Wah, cek. Cek jos lo di jos di kongkon jenggleng barang ki cek jos di tepasi turu iya kok sak menekan ini kalah ambe mangga iya cek niken saben bengi lagi ya aku makan aku kira kuas kuas alon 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 lanjut ingin memacang menganggu goyang goyang nanti goyang goyang asik goyang goyang yo tak bersama Om Marwan wah hebat Om Marlan yo goyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek digoyang goyang dek ape Ripon jos ta? Jos jos jos. Eh, carane ngene iki kena dipindu. Oh iya, amin. Eh, Mas, kene iki ki jenenge membahagiakan orang tua. Heeh. Apa malah dosa? Lho, menghibur ganjaran. Heeh. Lah kok ngudeng cah cilik ya, Mas? Dikenyang tak kentut. Kenyang, Dik, dikenyang. Mulai ya, mulai gitu bawa ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Marwan. Kembang, wai, wato. Luar biasa. Lanjut. Pacitan serami ini kan nggih kita Mbah Marwani obahe sithik ning jero iki teng keruntel lah sing tak tanyakan sing keruntel kuwi apa Mas penggali semangat oh, penggali semangat ateng keruntel ateng cepak jare keruntel lah muni cepak cepoknya apa
Ora, semangat ini gue lo. Lanjut. Panas. Ojo mepet mepet. Terus napa malih, Mbak? Oh, ojo mepet mepet. Terus? Gundak tepet. Orang tenan to. Tenan. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo pita. Mboten. Tirase. Lah kon iki jerek-jerek dulur-dulur. Lah wong meri yo cium-cium. Lah nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lho. Tapi cium-cium jauh. Contone pripun, Mbak? Contone pripun? Contone. Iya. Mbak Marwan ini dadi nggih. Dadi. Dadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah nih. Wes mong wes. Oh. Nah, lah kok Mbah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh, menggeh. Lulul. Mboten obat, Mbah. Lang, lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. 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 Coba ditangleti. Syaratnya nopo, Mbah? Nak, nak. Ini kan umurmu piro nak? Nak
sabar nak, sabar nak. Umurmu piro, asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miran. Miranda. Miranda, yeah. Miranda Gultom. Cobi ditakuti Mbah, napa syaratnya ben anung, ben waras melih? Ben warasnya syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki. Kembang wis ora usum. Usum. Usume menyan ya wis ora usum. Ora usum. Saiki saya demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar. Gambar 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 abang. Abang. Sitok ya. Nak ya. Mbak aku ngeraka gungan, sitok ya nak ya. Sembarang. Saya tak cukup no dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya nak. Sitok ini yang dindi. Alhamdulillah. Eh, langsung mari. Ya. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji, mata kaji. Hati goyang, goyang. Hati goyang, goyang. Hati goyang, goyang. Hati goyang, goyang. Caping gunung lagi di mengbawani wes karek langgame. Langgame. Oke. Okay. Terus tindang dudno. Siap. Ya. Niku mangke. Niku mangke rencananya tindang dudane niku jaran apa mboten? Kersane dadi ngono. Enggak usah. Oh, ora usah. Kok nek dadi aku engko satu semeh repot. Oh, mantap. Yo, nggih. Engko satu semeh repot kan niku. Nggih, nggih kersane rata ngono. Kersane rata. Kalau yang ti yang kono ke? Walah, kono kalau. Oh, yang ti, oh, gak uti, ampun uti, cantik kira. Iya, cowok cantik aku boyo gelem. Hei, ngoten. Yang ngono tu, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Cantik setia, gitu, gitu, nganu. Mbah, mbah napa pak, napa mas nih? Om, om. Terserah. Umurmu berapa? Umurmu berapa? Umurmu. Kula tase 13 tahun. Kocok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Lah, tapi ten 31 pun. Lah, 31, 13 ya padha ae ya pernah putu nek karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasanya lek putu niku disangoni. Nah. Ya nek carane ngene iki ndramus ae. Yo langgame, yo langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mawon langsung. Langsung langgam niki. Dereng bareng niki. Ora krungu rasa aku. Nggih, lah niki tak sik dadi malih. Wes. Mah, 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 mah. Kapok aku kapok, kapok, kapok. Kapok. Loh, ampun kapok. Nyangoni putune niku malah entuk pahala. Nggih, niki jenenge sogatoh, sedekah. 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 Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yo, diterusne yo. Inu
ya nduk. Turutan senti kadang biar ninggal janji neng saiki apa lali Yun saya mu Pak Lurah, kau rumah utamu yang tenggi.
Bapak Lurah, orang wonten. Oh, Pak Lurah mboten wonten, kula aturi minggah ya, Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih, matur nuwun, Pak Marwan. Nggih, sami-sami wadala. Weh, dek anak-anakku kowe ya meri njaluk sampean ya. Oh, iya no. Bapak Dalang. Pripun? Dimpet riyen nggih. Wis. Anak-anak. Ya. Angel mentok iki. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh-jauh. Wes. Pripun? Cium jauh no, cium jauh, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Sendale sing pundi? Sendale Mbah, atuh Mbah. Ayo. Oh, sendale kae. Mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas Pak, nggih. Alon Pak, alon Pak, alon alon alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mantep kok dalan. Iya. Nah. Wis ya. Atas-atas Mbah. Nggih, kalem mawon, kalem malam nggih, kalem kalem nggih, Pak. Awas ape. Ya Allah. Aku lek musuh wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangatnya Mbah Marwan dik niki. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria nasi. Oh, luar biasa. Aku buat tak selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Waja. Nyuwun gending setunggal podang kuning, dua lali janjine, tiga rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi. Bu iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning tembang kangen lali janjine. Nah. Niki, pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak ale tak kancane kok sinten Astabrata. Milih sing pundi? Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Kepenginan-nganane iki aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi nok wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis. Cokro kembang. Aja sing angel-angel aja. Lali aku. Lali lirik. Sampeyan buka lirike. Aja-aja lali aku. Liyane wae, liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe. Alah wis den hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing lali. Dewa Tresna, Dewa Tresna. Dewa Tresna lor asmara apa-apa? Dewa Tresna. Heeh. Oke, oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Mau usume. Liyane kuwi. Usume perawan ya. Heeh. Nek usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada 12 lebih, 12 apa piye? Apa? Piye piye? 12 kan mboten duet to. Lho, kabeh lagu ki dikit duet ki iso. Aja-aja, engko satu rapal aku. Oh iya, aja. Aku wong kuno kok. Dewa Tresno ae ya. Oke. Tanjake ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune di dibawakan. Tetep di iya anu dong, ya. Harus. Iki nuruti unek-unekku sik, Sanggar Astabrata ndak lali toh? Oke. Ngono apa jenenge kuwi mangga? Ya ngono. Mas Aryo iki maning guyu ya. Berarti 1 2 ya, Dek.
Oh iya, Fergi. Fergi satu dua ya? Oh satu dua, aku tak pilih konco-koncoku aku joget anek tari latare. Oh oke okay. Nah lah iso, lah iso jopin-wipin ini mas. Ora. Mutar. Oh mas bubuy. Ini wis dikatinya terancam mesti ya. Wis anek sih terancam misalnya. Nyapa aku melok gimeng aja. Ayo Dewa Tresna monggo pengen duweni sewu cara tak masih ingat ya. Yo untuk lagu terakhir season limbuan. Iki aku jaluk. Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokokmu rokok Surya. Surya. Surya, ayo. Mas Ibra, Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget latar. Eh ora malah penak istuwe iki. Ayo Ibra. Mas Ibra, Mas Cus, ada. Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Wes Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Nah, iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Aja. Kelakon apa to riri ngene iki. Oh. Berarti 4. Oh ya. 4. Duh. Alpane kok ora iso ngadeg to. Mas. Bayu. Ya Mas. Ditoto, diniken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Iso wis ra apa-apa sak isane. Lagune 1-2 Dik niken. Sik. Ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kene Mas. Teh aku mesti ngetok to Mas. Sing nek nyanyi di atas ra apa-apa. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki ujung ngeruntel to kok ngerti baris ora to? Iya. Langkat go maju. Sopo yo? Lha iki. Waca sitok ya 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 disesel ya. Diseselke. Ya. Yo baris ya. Siap. Siap. Aduh. Grak. Cangkemmu ka. Ya. Tang lancang muka Mas Dek. Lancang depan gerak. Lancang depan iki piye to lancang depan iki? Le. Tegak gerak. Oke, wes. Bubar barisan jalan. Ya cuma. Burung wae nyanyi. Wes pokoknya joget ngene. Ayo 1-2. 1-2. Sak pira Mas nadane Mas? Atau diunggah nih 1,5. Gak enak toh 1,5 ya. Mesta pupo ini. Oke. Rada diunggah nih 1,5 sih Mas. Mesta pupo ini. Oke. Goyang.
wong rokok Alpan. Alpan gak rokok lungo. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik udut. Cah cilik yo sangen oleh. Ngono kuwi. Dek iki kan duduk dulu. Iki ada request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo Lurah Sendang Bumen nek boten lentu. Nggih, heeh. Kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, heeh. Ah, ya teduk. Nah. Kaya Raden Garut Kaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Leres. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kali masyarakat kok. Amin. Amin. Niki nyuwun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wedal pun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Iya, peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan nggih. Wah jelas bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak dukung, Pak. Nggih. Oke, nggih. Nemengko badhe paring dawuh napa? Nyuwun sewu Mbayu Jange. Pripun? Aja dipliliki. Mboten. Mboten usah kenalan bilih pengen pirsa kula tanglet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo okay. Utawi Bu Yati Toko. Oh, nggih. Okay. Nggih. Kula namung nderek nderek mangayu bagya. Nggih. Okay. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Warungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengerti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan Slamet Rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Yai Semboto iki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten. Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Ya. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah. Heeh.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngaten, Pak? Loh, soalipun ngaten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedoyo gending-gending. Oh, niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip tambah osok. Engko nek iso, sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer, Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kali panitia. Usah. Nggih, no. Ja. Pripun Dik Niken? Sagung mboten. Nah, kula saged, Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Kale dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula mboten. Kok mboten sanjang. Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending Sarip tambah oso. Kuwi cerita kuno, cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Loro Jonggrang iku mawon, Pak, suwae, Pak. Pak, sampean iki kelase bintang tamu. Wah. Kelase bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrangi sampean. Wah. Mbak sapa iki? Mbak Sri, cobi ngadek Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Eh. Aja ngenang. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas okay. Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang. Nggih. Tapi sayangnya aku urung nanggap. Lah. Nggih, mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange. Nggih. Wiyogane panjenengan nom-nom. Nggih. Sigrak, sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak. Nyambung pangestune sing. Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris. Amin, amin. Pangestune. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi mun paham. Wis. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Iya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo. Oke. Rahman. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, keren tenan. Kula kinten kalih jenengan, Pak. Ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge. Nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Okay. Jonggrang, jonggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono kuwi. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyogo. Nyun sewu. Lagek lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak, niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Lho, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to omong kok. Oh iya. Iya. Sing tenanan to, Mas. Jonggrang. Lo. Nggih, Bandung. Ah. Aku
aku tresno marang kowe. Rino pantaran ing dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Gandung? Ora usah basa. Oh, perkara dadi basa. Mung sliramu roro jonggrang kang ana telenge atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan jonggrang, madhep kiwa tu ketok-ketokan jonggrang, murep aku ganjel. Aku moh. Ora usah ketok-ketokan Bandung, ketok-ketokno ora sedang gumen. Wah. Ketok-ketokno. Ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo. Aku duwe bebono Bandung. Kowe duwe paminto? Maton ora njaluk tumuruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk candi sewu swengi kudu dadi Bandung. Hei, kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu swengi. Yo, bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lapis sarung lho. Njaluk apa? Candi sewu suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi sewu? Cukup kuwi. Cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya mobil. Njaluk sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para gandarwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipto candi semengi, semengi bakal dadi. Sawangan. Sik cepoten jog, ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10, 100, 1000, 5000. Akeh men kuwi sing anak-anak candi kuwi. 100, 200, ya to 500. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh? Hitungan. Tak hitung dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti 999. Sangat kuwi ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Jongrang pesen. Oke. Suwun Pak nggih. Pun nggih Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak, jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspada no lan iki nandang kasmaran. Oh,
garwa Joko Bandung aku duwe bebono candi sewu suwangi kudu dadi iya jonggrang panyuwun mutasi joget wae Mas joget wae Joko Bandung aku duwe bebono candi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang Toyo luar biasa, matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun, wong cik kurang siji. Loh, oke. Oke. Pripun? Niki nyuwun sewu. Oke. Bucange. Pripun? Muga-muga. Oke. Besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, oke. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik niken. Nah, iki. Nggih. Heeh. Iki mang. Nggih, Bapak. Pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Aku blad Amor Cahayu ki seneng. Lah, banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning dibawani. Bapak. Kadung kula ngapali sarip niki wau pe pitung bengi pitung jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Ngono wis. Podang kuning mawon. Podang kuning wae. Iya, Pak, iya, Pak. Podang kuning wae. Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara. Nggih, siap. Ndherekaken netakaken amin amin. Wayangan nggih. Soale nyuwun sewu ingkang dipun wastani Ringgit Purwo, nggih. Menika nggih siji bulan, nggih. Tuntunan nggih leres, Pak. Niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nggih. Ya mengke mesaken nggih. Bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik penikmat lakon. Nah, siap. Terus pangapunten, nggih. Kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Dherekaken, Pak, nggih dherekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriku. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Nggih. Kula nggih dolan nggih. Wis to jan kene, cedhak kene lho. Nah. Pung-pung bulurah gak melok, iki wis tak anggap gebyokan. Oke. Gebyokan niku napa, Pak? Jamu Oh jamu kanggone wong bar manak ah.
Lah tapi niki live streaming lho Pak. Menawa Bu Lurah mungkin delok to Pak, delok teng YouTube. Lho, Pak Lurah ngono lho, sakan tekan griyan jenengan pol dikancing. Enggak apa-apa, Nduk. Ya wis rak pengindang. Nggih. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani. Dibawani, Mas. Iya. Ya gua pecik nom-nome celalaan. Wes ayo sayang sayang. Okay. Ayo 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 ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nek. Nadyan wujud temong paksi aturan Pak nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suantene jenengan Mbak Niken. Lah kok gua yuk sirahku sampe degluk ngene. Ana rada rene to. Nah. Alos manis toramra. Ati. Jenengan, Pak. Wis, aku tak menikmati. Niki saking Mbah Mo kali ulo, ken. Mbah Mo kalau, gak ken, anu niken untuk niken kagum niken. Okay. Nah, wes gampang. Matur nuwun. Niko saking sinten mas? Mbah Mo kali ulo, gak? Oh Mbah Mo kali ulo. Mbah Mo kali ulo. Kali ulo. Nyun sewu bapak ibu sekalian yang kang hormati. Mbak niken niki coro manuk manuk nopo. Nah. Niki coro manuk, manuk labet. Manuk labet. Kok sakit manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Niki kengene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo Puti. Mbah Wo Kali Kaliulo, Kaliulo. Mbah Wo Kaliulo. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Loh, benten seje wong seje nganu Pak. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah, keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Lho, ya tapi terakhir sing ngrungne kan aku. Lho. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, aja kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut, ya. Ayo tekan dimeng. Golek isi podang kuning gending podang kuning kalau aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi
Yuk, pedang kuning buka celuk. Esok awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran hang goleki sing tak sayang. Tambah manis ibu bunga yang lakonnya dengan selirat harapa kalati buka kiva lihat yang si podang handutut hati kepranan. Terima kasih. Nggih, matur suwun, Bapak. Aja lali panjake. Cicak cilik barengi apa melu-melu. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku jenengan
4 kali lipatnya gitu loh Pak. Nggih. 1. 1. 2. 2. 3. 3. Selesai hitungan, cukup 3. Wah. Kasih ya Pak ye. Matur suwun. Lemah teles Gusti Allah sing bales, matur nuwun. Bucange nggih matur nuwun. Kula ingkang matur suwun sanget nggih sami-sami. Tak dongak-dongakne masakbar darangane iso kuncoro. Amin. Amin. Jaya-jaya pangestu selamya. Amin. Matur nuwun. Ayo, Dok. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo, ayo, ayo yung tak dereke. Kuku sing tupa ngambara mangambara selaning krana sumarba arum gandanya nyo sasmito jati sasmito wangsiting dewa yo kang lumampah kumpul sajoro watoto tansarup ong teniro maparna ong dwaja miwang bending ungkung sang rekyono pate kang mi nongko cucu ing prawadya bolo uhong. Nani nani
Yento weruh sliramu jejer dhewe andum tresno gumbar nafsu ning koro lali aku wis milih tresnaku padhewe wis milih dadi bojoku apa bojone boleh balik kami kelaning rasa rasa tresno sliramu wadem hai kapan ini sama habemu bojomu ae. Hah? Baiklah. Sakar. Mereka wis lagu mutah. Gak enak lagu mutah ae. Studio ini Mas Onyong, tapi Mas Onyong gak ono. Iya rasa nangis, sing nangis ya sopo ngapain? Happy. Tak judoi tau urutane. Wes, awas anu gelas. Kayak dipakai taruh gitu. Cium sang. Tak nunduk. Dadi nek anu to Mbak, misalnya masuk ning musik to iki. Iki volumenya didukke aja diumbar. Nek asline kan sak mene. Gawane sak mene iki. Cilek ya sama ini kelepar enggak utawa nenek mak ini buka mixer nenek buka mixer lagi duduk di ya, ini terus nek apa dan nek volume nek iki nek kosong kate biasanya soalnya ini nyeper iki aja gede-gede pokoknya volume ini kan harus jenengan setel kabel lagi di longi sini lah kan ini kan suaranya banter cara dia pun tak kan jam siji ini paling gak di longi sama ini kan suaranya kadang dia pun loh ini kan ada jebret-jebret utawa nek pas tik ngerti kok ini kan nyanyi di drop levelnya kan misalnya ini loh nyanyi tadi gila kan kita kalau nak nyanyi paling enggak ini bantar sak meniki. Yang pas nyanyi. Kita nyanyi orang dulu. Sini. Hantum tresno pangajap. Ceklok apa ini? Hehehe.
bel malah turun. Lontang-lontang. Kan kalau ini di gambar ini kan ketok to, Pak. Pokoknya iki juga gede, ngene iki lho. Na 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 ni na no. Mimi ose kan kula mimi teh. Nah, otomatisnya Sinda. Hai, cek, cek. Turu gimana ya? Neng di bos mes turu di telepon angin. Oh ya. Monyong jam 5 ke turu. Yuk. Yuk. Cak, telepon aku ya. Selesai arti kirim satu tanda cinta vokal ayo toh
Eh, ini yo, sa? Betul isai. Yang berarti bahwa ku cinta padamu. Terus di blok mana? Bicet. Lacot jilatku. Lagu sih mana bukan emang tadi. Dadah. Thank you.